Yuk kanca-kanca. Mangga. Yuk yuk yuk. Ayo ayo. Hai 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 hai. Mbak Putri peksan Mbak Putri monggo. Isih kelingan ora? Pripun? Tau ditanggap rong dino. Teng pundi, Mas? Oh, sekelingan ora? Oh, mohon pangapunten nih Pak. Penyanyi ini gua anggere duwite entek lali. Ayo. Ora ngono lho, Mas. Ayo. Kene iki masalahnya dengah-dengah dipikir dadi niki yo kembang lalen. Ayo lali. Ayo. Nang endi ya, Rom? Alah. Ngeten iki. Yen Gaku. pangapunten iki Pak Duko nggih. Weng pindho. Teng pundi to? Ditanggap Teng pundi, kok. Mas? Mbak, Oh. mecing 3. Mecing 3 ki pundi? Pak Adus. Oh, Pak Kadus. Heeh. Oh. Lali, Mas. Rok lali. Ngapunten, Pak. Duwite entek lali. Kuwi penyakite penyanyi ngoten niku, Pak. Wong aku ki nek lagi Termasuk antar MC. jemput to, Mas. Ya. Mulai kowe. ki ya ora ngerti dalan kok ya. Oh, bablas. Heeh. Oh, bablas. Tenang ae Dik, kene iki ya Piye, Mas? buwet iki akeh bos iki termasuk mburi kuwi lho, Dik. Piye? Iki Pak RT, Pak Suroto. Wah, Oh, nek wis rampung gawa ning Papua ning Jakarta. Emborong iki. Oh, apa kowe? Ojo to, Mas. Oh, tenang ae. Seberpisah Apike Silvi. nyawa gunung desa hati raja dene nora ilang gone padha lara laring gunung. Pak RT goyang, Pak RT. Yang ngalor yang ngidul do Silvia. Mas diratani. Mbak Kakul, beksan Mbak Kakul. Ya ya ya. Ya dong. Acara kelingan.
ono ngendi nate janji ning saiki saka jagung yen mendem tak hasili awake dhewe sing duit celengan rene meneh